Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khairu khalqihi walittuqa. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah. Qad daqat hilati adrikna ya Rasulullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para alim, para kiai, para bini sepuh, asatidz ugi asatidzah ingkang sanget kawula mulyakaken lan kawula taati. Wabil khusus dumateng guru kula panjenenganipun Al Ustaz Muhammad Sobirin ingkang sanget kawula mulyakaken. Sedaya mawon hadirin hadirat ingkang dimulyakaken dening Allah. Syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan sedaya tasih pinaringan rahmat lan hidayah sehingga saged ngrawuhi wonten ing lelenggahan menika. Mugi-mugi lelenggahan menika termasuk lelenggahan ingkang diridhoi dening Allah, sehingga lelenggahan menika beta barokah manfaat dumateng kehidupan kita ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, niki wau kula ngajar teng sekolahan nembe kepanggih lari-lari ingkang enggal. Kula tangleti setunggal-setunggal. Sampeyan lulusan endi? Sampeyan omahe endi? Di antara anak-anak baru yang saya temui sing kelas 10 naik 11 sing gak tahu ketemu, tak takon, sampean tekon ndi Mas? Kula dugi pondok Pak. Kok pondok? Pirang tahun sampean nang pondok? 3 tahun Pak. Duh, kata. Pondok ndi sampean? Pondok kene. Siki pondok iki, pondok iki, pondok iki, pondok iki. Iki kula nggih kepengin semerap oleh pondok niku napa? Tak takon. Kam sanahuna? Nek nang kono sampeanku pirang tahun? Dikai bahasa Arab pun enggak paham. Kason jawab menengai. Sawan pirang tahun narono? 3 tahun Pak. Huna tatakallam bil lugha al arabiyyah aw al injiliziyyah aw al jawiyah fi kulli yaumiyah. Gak ngerti Pak. Sampeyan niku ke opo? Iki basa sing paling gampang sak donya kok gak ngerti napa-napa. Nah, arek kula niki mikir, arek iki mondok pirang-pirang tahun, 4 tahun, 5 tahun, kok wangsul-wangsul mboten angsal napa-napa, kok mboten saged napa-napa. Niki wonten napa masalah niki wonten napa? Laksakno wong tuwane mbiayai kata-kata tapi anake mboten saged napa-napa. Mongko sangka niku setiap malam Jumat pon niki dikhususaken dumateng putra-putri kula panjenengan, mugi-mugi ilmu yang didapatkan termasuk ilmu yang bermanfaat. Napa kok sampai ngoten niku? Mergo wong tuwane ketika mondokno niku cul. Wis mari dipondokno ngerasa awake wis gak duwe kewajiban napa-napa, kewajibanku tak wakil nang kiyaine titik. Niki sing bahaya. Mondokno anake wis tak pasarno kiyaine, terus wong tuane ngerasa aku wis gak duwe kewajiban, wis tak wakil nang kiai. Ngeten niki wong tua pedhot kali anak, mboten saged nyambung kali anak. Lah niki sing paling bahaya para rawuh. Akhire ngeten niki pirang-pirang tahun mulai nggih mboten saged napa-napa. Mun dijak bahasa Arab sing tingkat dasar membingungkan. Ngoten. Napa saged ngeten mergo sampun putus antara hubungan anak karo wong tua.
Mangkane yen kepengin berhasil oleh anak belajar, ojo sampai putus hubungan putra putri kali panjenengan sedaya. Ojo sampai putus. Niki bahaya. Mangkane wong tua-tua pengen kiai-kiai pengen nyarano, le besok kula pengen sik cilik. Tapi guru niku makrifat ngerti nek kula besok sik panjang umur. Ngoten. Le besok awakmu nek nikah kan duwe anak. Ngoten dipesani guru. Ojo sampai nggak nyiapno bekal anak mule. Maksudnya niku nopo? Nek wong tua-tua pengen, nek anake ape sekolah, iku barang-barangnya disiapno, buku-bukune disiapno, napa wong disiapno. Iku nek sik cilik, Pak, nek sik gede tetep siapno. Nek mboten saged nyiapno, ojo sampai pedhot hubungan anak karo wong tua. Maksudnya nopo? Minimal arek niki ketika berangkat jangan uluk salam. Sehingga dungane wong tua niki nyambung ana ing anak sampai teng sekolahan. Nopo sih barokah nyekel bukune anak? Setiap nek anak api berangkat sekolah dalu sampe periksa, anakku iki wis tepak ta pelajarane yo. Masya Allah. Nek ana wong tua perhatiane nang anak, Gusti Allah ya perhatian nang anak. Nek wong tua gak perhatian karo anak, wong tua yang gak perhatian karo anak. Nek kepengin semerap perhatiane Gusti Allah sak pira teng putra putri kula panjenengan, istafti qalbak, tanya dumateng panjenengan seberapa besar perhatian jenengan teng yuga. Semakin besar perhatian kula panjenengan teng yuga, semakin besar perhatiane Allah wonten ing putra putri kula panjenengan. Buku sing dicekel wong tua ngeten iki dadi malaikat. Malaikat niku napa? Nggawa ridhone wong tua, ngawal anak sampai teng sekolahan. Sehingga anak nyekel buku, buka buku, atine bunga. Mergo napa dikawal kali para malaikat. Masa makin boten cul-culan. Paham nggih cul-culan nggih? Berangkat to jam piro gak ngerti sebentar sangoni berangkat niki sing bahaya. Sehingga anak mboten saged mboten napa-napa. Minimal kawalan kali salamin jenengan. Anak uluk salam, assalamualaikum ya, waalaikumsalam. Muga-muga sampeyan selamat. Lho, dungane wong tuwa ngeten iki lho diwujudno Gusti Allah dados malaikat sing ndampingi anak sampai nang sekolahan. Gawe napa ndampingi anak? Ojo sampai arek kegudo setan sehingga sekolah niku males, enggak manfaat ilmu dhahir wa batinan. Niki ojo ngremekno, nyiap-nyiapno utawa uluk salame yuga teng panjenengan. Niki saged dipahami nggih. Niki sawangane remeh para rawuh. Monggo dikawal putra-putri panjenengan. Kali napa? Kali donga kula panjenengan. Mondokno anak nggih ngoten. Ojo diculno bleng ojo. Wis mentang-mentang mang pasar nang ya wis bleng. Wis aku ndek kewajiban. Ojo pedhot, tetep nang omah didongakno. Ben eling anak-anakku gawe apa ya. Muga-muga anakku kerasan, muga-muga selamat. Setiap eling anak dikei donga, setiap eling anak dikei donga ngeten iki dikawal kali malaikat Gusti Allah. Ojo dicul-culno, cul. Saged dipahami niki nggih. Nah, niku carane supados putra-putri kula panjenengan saged selamat. Niki tahaddus binikmah, cerita masalah kenikmatan ketik. Kula niki kaget, enggak nyongko nek tiyang niku kefoto dening Allah. Napa kefoto dening Allah? Dibuka kasyafe, dibuka atine sehingga saged melihat sesuatu yang enggak bisa dilihat oleh mata telanjang manusia biasa. Tiangnya biasa, diremekno wong, tapi kalau kaget. Lho, wong ki tibane iso ngeten. Pada waktu napa? Yuga kula tasih riyin. Sik durung iso sepeda motoran, niku kepengin latihan sepeda motor. Nah, kula niki enggak tahu ngajari sepeda motor, sing penting nduk wis iso mlaku syarat ya wis berangkat to sakniki. Tek kula ngajari jam 11:30 dalu, jam 11 dalu. Kula culno-cul. Mboten kula dampi kok sanding mboten. Coba mlaku srit iso ya wis mlaku nang ndi? Mlaku narono kepanggih tiyang. Pak Fuad iki lho kok tega. Jarno anak setengah rolas wedok pisan sepeda motoran ngalor ngidul ngeten. Sing koncoe sanjang. Aku demi Allah ya, temen tak kandhani. Sing sampean delok iku duduk anak Pak Fuad, iki lho Pak Fuad ndampingi nang mburi iku. Iku Pak Fuad iki lho.
Iku nak Pak Fuad mburine iku. Oh, sampeyan niku apa? Iku Pak Fuad. Terus wonge cerita teng kula benjing. Kula wingi diceritani tiyang, Pak. Sinten? Wong iki jenenge iki omah iki. Dari ning mburine nek sampeyan. Kula kaget. Tiyang niku kefutuh atine, kebuka atine dening Allah. Sehingga bisa melihat dungane wong tuwa teng anak sing diwujudno dados malaikat ndampingi putra putri kula panjenengan sing awal. Mangan tiyang wong sing ngeroni ku wau meskipun kota pundi mawon mboten kaget. Masih diculno kula gak kaget mergo dikawal karo bapake. Ngeten iki lho. Paham niki nggih? Ayo Pak, dikawal anak niki wae dikawal. Kali donga. Minimal uluk salam waalaikumsalam. Sing temen oleh waalaikumsalam muga-muga sampeyan selamat nak. Lah donga jenengan niki diwujudna Gusti Allah dados malaikat ingkang jaga putra-putri kula panjenengan. Sehingga sekolah saged temenan. Nah niki paham ya, iki arek-arek alhamdulillah kula syukur dumateng Allah sampun lumayan akhlaki. Sudah ada peningkatan. Kula iki mboten nate ngajari nek anak kula iki kon ngadeg mboten ngajari. Anak kula ngadeg arepe dhewe sing kudu lanang-lanang niki lho. Kula liwat mriki jam 11 dalu ngoten niku. Ono yai liwat ngadeg, ono sing ngantuk ngene. Ngadeg. Nangi maneh. Dadi ngadeg ambek turu-turu kula intip teng lawang sing adeg terus. Mas, sampean tidur lagi. Oh nggih yai tidur maneh ngadeg ngene. Saking hormate dumateng gurune. Lho ngeten iki akhlakul karimah. Terus guru kula seberapa besar derajatmu diangkat oleh Allah, seberapa besar hormat kepada guru kalian semua. Paham ya? Ojo sampai koyo arek pondok-pondok niku wah pirang-pirang tahun gak oleh nopo-nopo. Nah, sampean takon, ari pirang dino? Sampean takon hukum iku saged mboten? Pun saged. Apa sing jenenge rukun? Takon ibu sampean, iso gak rukun jenenge apa rukun? Apa syarat tak gak ngerti. Pirang dino sampean takoni, sampean tes iku. Sing penting arek iku temen, paham nggih? Nah, pun para rawuh ingkang kawula muliaken kedik kula matur nggih. Mumpung niki kula panjenengan tasih paring dawa umur nggih. Salato panjenengan ojo sampai salat kula panjenengan sing jamaah niku mboten dianggep dening Allah jamaah. Kathah tiyang niku salat jamaah tetapi di hadapan Allah, di pandangan Allah, orang itu tidak termasuk orang yang melaksanakan sholat jamaah. Sholatnya sinten tiang sing jamaah, tapi enggak dianggap Gusti Allah jamaah. Gini ku tiang sing sholat ketika jamaah, se ono sof sing kosong, tetapi tiang niku gawe sof enggal malih. Nek ono sof kosong, terus mboten purun dileboni, gawe sof enggal malih. Tiang sing gawe soft enggal malih ngeten iki mboten dihukumi jamaah dening Allah Subhanahu wa taala. Paham nggih? Dengan salat jamaah, kathah tiang-tiang jamaah tapi enggak dianggap Gusti Allah jamaah. Sinten niku? Tiang-tiang sing salat jamaah wis ngerti nduk nang ngarep si ana soft kosong. Tapi kula panjenengan mboten purun ngleboni maneh tapi gawe soft enggal. Niki mboten dianggap dening Allah jamaah. Sawangane remeh tapi besar di hadapan Allah. Paham niki? Nah, sing jamaah nggih ngoten, nek ana asale full terus wonten sing batal, niki ojo sampai dijarno kosong. Sing mburi wajib untuk maju ngisi soft sing kosong. Dari Kanjeng Nabi sapa wong sing ngerti nek soft kosong kok enggak diisi. Wong iku pedhot teko rahmat. Bahaya niki. Ngerti sampean ana wong batal, ngarep iku kosong, sing mburi kok gak gelem maju. Wong sing ngerti model ngene ndak gelem maju, dia putus atas rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Bahaya para rawuh. Sing sampinge nggih ngoten ngerti nek panggonan iki kosong, iki ana wong kosong iki ana wong maneh. Kok gak sing maju-maju, sampinge wajib geser. Paham nggih? Geser. Niki tuntunane jamaah. Pun nomor setunggal sing harus hati-hati jamaah ya jamaah. Ojo sampai kula panjenengan jamaah enggak dianggap Gusti Allah jamaah. Nek wis jamaah wis full baru ndamel soft malih. Teng pundi ndamel soft malih napa teng pojok mboten. Terus Kanjeng Nabi tawassatu. Tengah. Niki imame nggih. Niki full.
Lah, gawe soft itu di belakang sana, di tengah-tengah, mboten teng pojok. Paham nggih? Teng tengah. Engko anak makmume boleh milih kanan kiri dan sebagainya. Niku. Sing nomor kali jamaah. Tapi ojo sampai jamaah kula panjenengan dibenci Gusti Allah. Jamaah model nopo sing dibenci Gusti Allah? Setunggal. Nek ono makmum kok barengi gerakane imam. Kalau baleni ono jamaah sing gak disenengi Gusti Allah. Napa maneh Rasulullah? Nek ono makmum barengi imam. Barengi imam niki ada 5 hukum. Sing pertama haram. Nopo? Nek sampai ono makmum barengi imam sing nomor pertama iki batal salate. Nopo? Barengi imam ketika takbiratul ihram. Mboten angsal. Imame Allah, makmume bareng Allah timbarengi takbiratul ihram ketika salat jamaah, makmum itu batal seketika itu juga. Paham nggih? Mboten angsal barengi takbiratul imam. Entenono mari Allahu Akbar baru makmum Allahu Akbar. Nek sampai bareng kalau takbiratul ihram imam batal salat. Haram hukumnya. Pas keluar teng Lirboyo diwuri ngaji ngoten. Haram salate. Maksudnya batal salate. Nomor kali barengi imam ono sing tambah dikongkon Gusti Allah, dikongkon Rasulullah, bahkan sunnah barengi imam. Niku nopo? Barengi imam ketika imam maca amin. Niki disunahna. Waladdallin amina. Barengi imam yang disunahkan ketika barengi imam maca amin. Sing nomor 3 ono barengi imam sing hukume makruh. Sing gak oleh ganjar napa? Barengi imam selain takbiratul ihram. Imame rukuk bareng rukuk, sami Allah liman hamidah bareng, Allahu Akbar bareng. Ngeten iki salate makruh. Salate gak oleh ganjaran tapi sah, tapi gak dikai bayaran. Kerja tapi gak oleh gajian. Paham niki nggih? Dadi barengi rakaate imam Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ngeten niki makruh hukumnya di dalam ilmu fikih. Tapi wonten wajib. Barengi imam wajib ku wonten. Napa? Barengi imam ketika maca Fatihah. Sing pundi macane Fatihah niku imame Fatihah terlalu cepet koyok salat tarawih. Tarawih ini imame cepet. Bismillahirrahmanirrahim ilham cepet seru. Nah, nek imame cepet, nek aku maca Fatihah setelah Fatihah imam kula mboten ngatasi. Lah ngeten niki makmum diwajibno barengi Fatihahe imam. Dadi nek jenengan tarawih terus imame kok cepet. Nah, maca Fatihah kan cepet saambekan. Terus manten dia maca kulu kan, dia maca Fatihah kan mboten ngatasi. Lah ngeten niki menene to mangkene niku dikongkon barengi maca Fatihahe imam. Alasane nopo? Aku nek maca Fatihah dhewe gak ngatasi Fatihahe imam. Langsung imam wis rukuk aku durung maca Fatihah. Lah ngeten iki dikengken barengi Fatihahe imam. Saged dipahami nggih? Nah, nek wong keroman, wong lumpur wajib ketika salat tarawih Fatihah bareng imam. Jadi maca Fatihah diwajibno bareng imam ketika Fatihahnya imam terlalu cepat. Nah, niki tidak semua sing bareng imam niku mboten angsal, tapi nggih wonten sing angsal, wonten sing mboten angsal, bahkan diharamkan. Monggo niku dilampahi pun sampai mboten dilampahi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara waghfir lil mu'minina wal mu'minat
والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك يا الله سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات ويا غافر الذنوب والخطيئات برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج علينا وعليهم وعلى المسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Niki mawon para rawuh ingkang saged kawula aturaken, kula nyuwun gungi pangapunten bilih wonten keterangan tindak tanduk kula ingkang boten nyeceki manah, kula nyuwun gungi pangapunten. Mugi-mugi napa sing kula aturaken beto barokah manfaat.